sliramu salin sloko dek biyen tresno saiki ndak sia wong bagus baca Mila Agustin. Ayo Pak. Joget ya Cahayu. Bersama Campur Sari Sabdo Utomo. Ingkang muji saking Kecamatan Pucang Laban Kabupaten Tulungagung. Dugi kasengkuyung dening DMD Audio dan keblektingipun saking Sumber Jowetan Kecamatan Kunut Kabupaten Tulungagung. Bebrayan kapaing panggoda kebasan wanci pangkon batang dedan tanpa bergerak kinasa apa pancen wis beda nyapa toh? Urung. Urung. Kurang ajar ya. Urung. Oh iya, wis toh. Oh, toh bene ora masalah ta. Heeh. Mboten usah kesusu nggih. Sampun. Oke, monggo Cahayu.